Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pujias to saking moho kawaso kacipto yang telah tahan pagelaran mugia tansah kajiwalan kasaliro dumateng kula lan panjenengan sedaya murakati para ben sawiga dumateng sungkem pangabekti kula kunjuk dumateng para sepuh tine sepuh para alim, para ulama, para sepuh, para sepuh, haji sepuh kasepuhan ingkang Agung Mas Tuti nah dengkang utama ingkang pantes pinundi soho kina beten panjenenganipun Bopo Pangasto Projo pangastani babat mustiko agil wonten ing wewengkon desa Tabet berikut ingkang satu husono tansono bopo ibu seniman seniwati para sutresno budaya ingkang minulya ingkang sampun anggengane ingkang kok ora apa jenenge turu karo turu lho saking keluarga Agung Surangga Kripto Muda nyarek suwan wonten mriki amargi kepareng saking bopo ingkang streaming kulo sakadang badhe ngaturaken atur sampun kagem sedaya masyarakat kadhe kota ingkang rawuh mriki nduwun catering to yo catering sapa tete bose to bos cateringi bos bos Arfa besok beli cateringi to yo besok gajian kita beli. Sapoto ingsun tupile ngabulati puspito metu-metu kang wardi